Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhdi Rizky Oktova nomor kalih dasa kalih kelas 11 IPS kalih. Kula badhe macaken sesorah babakan Dinten Pahlawan tugas saking Bu Ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kanibektan Ibu Kepala SMA Negeri 3 Sragen, ingkang kula hormati Bapak Ibu guru lan staf tata usaha SMA Negeri 3 Sragen, serta kanca-kanca kakak kelas lan adik kelas ingkang kula tresnani. Monggo kita aturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi pangarep-arep muga-muga samubarang sing wis kerancang lumaku kanthi lancar saengga kula lan panjenengan sami saged makempal ing papan panggonan. Menika ing kalondongan niki kula badhe nyandrakaken sesorah Dinten Pahlawan. Para rawuh sedaya, sampun kula lan panjenengan mangerteni bilih Dinten Pahlawan punika ing tanggal 10 November. Dinten Pahlawan punika dipun pangeti minangka mangeti perjuangan para pahlawan. Para pahlawan sampun ngangkat derajatipun bangsa Indonesia ngantos saged mardika saking para penjajah saengga kula lan panjenengan saged gesang kanthi tentrem lan ayem. Pramila monggo kula lan panjenengan sedaya saged kepahlawanan bangsa Indonesia. Ugi kathah ingkang seda nalika mbeda bangsa Indonesia. Sedaya punika dipun lampahi karatan raos ramen lan tresnanipun dumateng negeri Indonesia. Kula lan panjenengan ugi kedah bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit saking kamurahanipun bangsa Indonesia dados negeri ingkang mardika kados wekdal sumenika. Para rawuh ingkang bagya mulya, mugi-mugi negeri Indonesia menika salajengipun paring kamardikan ugi hamenggalan dumugi akhir zaman. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mbok menawi enten klentuning patrap saha solah bawa ingkang kirang maranani, kula nuwun kablubering sing samudra pangaksami. Menawi wonten lepat ingkang kula ngendikan, kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can you turn around, just wait? Can we work this out? Can we work this out, just wait? Can you come here please? 'Cause I wanna be with you.